Duk ayak duk ke pribe. Ya betul ya. Ral dulu. Rasa-rasane ati yen durung dadi sawiji ati rasa beli kuat yen nyawa apa mani yen lagi dodo loroan durung ngomong atine Sapaya. Bismillahirrahmanirrahim. Nok, hari wong demen ku bener-bener kayak kene nyanok yuk kayak turu miring kayak neng kuping, turu melumah kayak neng dungungan, turu mengurup kayak neng jerolokan, pakai esuk pake ganjel pake di pojok mata. Durung ngomong, hati ne rasa
bisa ngilangaken bayangane kaya ana ning jero angen. Pengen memang tak akui durung demen, tapi kia atine wis banget kan. Spesial buat Sakri-Sakri Taiwan, Sakri Hong Kong, Bos Sayur, Nokti Amora, Mame Satria, Bos Alosop, Neng Yuka, Wops. Rasa-rasanya hati nyindur jadi sawiji, hati rasa berkuat seneng atine yen nyawa manis mesem. Apa maning yen lagi dodok loroan, durung ngomong atine rasa deg-degan. Aduh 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 aduh, kepriben sih ora bisa ngilangaken bayangane kaya ana ning jero angen. Aduh Gusti.